yang dibilang budaya kuno, tapi ternyata bisa terus berkembang seiring dengan berkembangnya juga zaman. Dengan cara apa? Salah satunya sosial media, terus adanya YouTube, adanya kamera dan teknologi sound system yang semakin berkembang, lighting. Nah, niki yang membuat kita juga budaya kita yang tradisional ini tetap terangkat. Itu unsur-unsur yang penting, jangan menyepelekan seperti kamera, lighting, terus entertaining. Nah, itu sing gawe cacah enom saiki do mulai mengapresiasi wayang kulit. Lho, aku ora nyepeleke, Mbak. Aku wingi iki bar digedak karo tukang syuting jenenge Mah Yosi. Mas Yosi. Heeh, beli kamera, Mas. Haru NX 100. Oke, ora apa-apa. Piro regane? Regane lek anyar ya 24 juta kuwi. Waduh. Kuwi ning Ya mburi larang kae. ya. Kae sing gedhe kae. Udah beli. Udah. Cahyo kun tadi padakne. Iya, utang ning. Aduh ya aja diomongno to le utang. Ayo, Kudu mare yo. gleleng. Lah jaman saiki ya pancen ya kudu, ya bener kudu gleleng ngono tegese ya tanggung jawab tenan. Iya. Sing jenenge kesenian lak di blow up ning media. Betul. Lah awake dhewe aja apa tido-tido ya aja setengah-setengah ya kudu los tenanan. Los, kenapa? Misalnya ini acara bersih desa, logikanya orang-orang yang merantau jauh di Kalimantan, Papua, dimanapun di luar negeri, lah isane nonton melu nyengkuyung bersih desa ya lewat gambar iki. Nek gambare ora cetha lah kuwi ya gawat, makanya kita membuat suatu sarana sing mendukung. Nah, kuwi pentingnya seniman Ya, dan ning lek jenenge teman-teman teknologi kaya IT kaya kamera ngono ora enteke lho, Mbak. Ra ono enteke terus, update terus, upgrade terus. Ganti, Pak. Ayo, iya, aku entek motor siji lho wisan kuwi. Lah iya. Motorku lanang wis dadi PC wisan. Lah, bayangno mbiyen zaman BlackBerry ya to. BlackBerry le foto isih ngene. Heeh to, dibalik ngene iki. Lah saiki kabeh kamera wis ning ngarep kok upgrade, parep ngene terus. Nah, makanya ini juga diupdate, semakin bagus, kita semakin berkembang juga, dikenang juga, dan marketingnya yo jalan padake. Iya, mulai ya ki sing kudu paham ora mung senimane. Nah, kaya Bu Lurah, Pak Lurah ya kudu paham oh, ngono iya. kuwi. Sing jelas nek pen gampange mang tanggap Ki Cahyo kun tadi mawon pun komplit sak mediane niku sae. Lah perlu aku nggawa gerabah barang ya gelem Mas ah. Kaya gerabah, sego, snack ngono ya ora apa-apa. Lah nggih Mas jan gayenge kaya ngene kok sesuk ora ditangkap meneh ya Pak yo. Gayenge kaya ngene kok sesuk ora ditangkap meneh, cetha kudu nangkap meneh no. Ha ya kuwi kersane piyayi kene ngono. Lah ning kene Pak Lurah karo Bu Lurah mung manut karo masyarakat. Piye taun iki dalange sapa ngono do usul dhewe-dhewe. Ning kula dasare kula nggih pun plek nek kalih Pak Lurah kalih Bu Lurah niku. Kok iso? Lah niki mau kula kejadian kula transit ten rumahe Pak Lurah. Lah kula niku pun wangun nek dadi ini kan Bu Suci 1, kula dadi Bu Suci 2. Niku pun wangun, lah dilalai kula nak mandi. Baru nyampe aku mau mandi ya to. Mlebu kamar mandi ceklek. Anduk ngono copot to wis mulai aku tak dadi sabun aku. Ora metu ora. Wis ta mulai aku mulai adus ting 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 didodok deg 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 deg. Bu. Aku bingung ta. Wis gandeng wis iki wis kabeh tak copot-copot ngene. Arep jawab apa iki? Iya le, aku. Kuwi anake sing lanang. Oh iya. Iya, kuwi kejadian pertama, kejadian kedua. Aku mlebu kamar. Salin aku wis bar sanggulan, nganggo kebaya ngono kuwi. Deg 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 deg. Bu. Anake sing wedok piye iki? Iya, Nduk, kok njur ana munine. Aku mau diundang Bu, lho, Bu Suci 2 aku iki. Wes plek iki, sesuk cetha bakal meneh, Pak. Pak Lurah melu ndodok ora? Ora, durung ya. Sesuk taun ngarep kene. Ha iya. Tur dicepaki prasmanan ning ngarep daleme Pak Lurah. Lah kandhane kok jan panganane yo mantap. Komplit apa-apa. Kurap, apa kok kurap? Urap-urap. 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 Enek ingkunge. Ingkung. Terus jangan apa Pak Bu? Jangan tolo. Kacang panjang. Oh, kacang. Kacang merah Kacang ya, merah. bukan tolo ya. Heeh. Terus Aku ada mau... peyek sing jelas ono peyek delek Aku mau teko duk to Mbak Elisa. Pak Lurah karo Bu Lurah, ayo Pak Dalang monggo dar nggih. Aku nang ngarep meja kuwi tak samang wis komplit pancen. Monggo Pak Dalang kok isin-isin monggo biasane. Aku ora wani njupuk mergo apa piringe reneng. Bu Lurah akhire, wah ngapunten Pak Dalang mlebu ning pawon golek piring akhire. Alah tenan. Aman ta sing penting wis bar tuwuk ya. Oh, tuwuk ora tuwuk. Iyalah. Padahal niki wonten pamundutan jauh-jauh bentar tak bacakan. Siap.
Tadi ada masih utang satu ya, ninggal katresnan. Terus yang dari Ibu Bunda Celo di Tirtomoyo. Sawerannya jangan disebutin ya Mbak. Oke, enggak masalah. Minta lagunya Kembang Rawe dong. Paling enggak sindennya 2 atau 3. Salam kenal Bu Kesi. Wah, di salam kenal Bu Kesi duduk aku padahal di WA aku. Oh iya, karo sampean wis kenal kok ya. Oh iya, kan kenalan karo Bu Kesi. Nggih niku pun kula aturaken. Nggih, ninggal Katrin sik, Mbak. Oh, ninggal Katrisna dulu. Heeh. Rebes bos. Sinten sing ajeng kalih kula niki? Niki kalih nangis soalé kudu sing iso drama. Drama, lek drama ya aja dibasane drama ora. Drama, Sandirowo. Malih dromolem ora malih. Sandirowo. Wis iki tetep kudu Mami Tutik sapa meneh. Oh iya, Mbak Tutik. Mboten liya. Turutono, Mbak. Ayo, Mbak. Entekno. Iya, itu kaya apa. Ayo, pokoke kudu semangati ora. Angger bar ngunjuk metil terus nglentruk ora. Apa kaya apa. Nggih. Ninggal katresnan. Ya coba kaya apa. Ya amit-amit sik lho Tik ning sebelahmu kuwi ibu-ibu piyai sepuh. Nun sewu nggih Bu nggih. Nggih. Aku jane ya pekewo ya Pak yo ya. Lah ya pluwedang-pleding ning kono. Lah nggih kok. Masamu iki lho. Ning kula mboten ngentut lho Bu. Ha iya. Nyoba diaturake ninggal katresnan. Karo nangis ki gek piye nah? Iso kowe nangis. Piye carane ya? Ajarono. Ngono. Pengen karo nangis, Dik. Nggih. Lek pengen rene rene tak culeki mripatmu. Tuwapuki. Wapok ora. Oh, gampang carane. Bayarane ra sida dineh woni nek nongko. Wis iki. Ayo. Coba ya ekspresine langgere meresapi lagunya pasti akan bisa ternyuh atau bisa nangis. Ayo. Langkam sih. Ya Mbak Tut. Mesake. Budhe tutup e. Ya enten nanti. Oh.
lah. Yo. Wayahe. Ayo. Apa, Dik? Iya. Dadi TK Melati kaya. Neng saiki bareng tak pikir-pikir anu, Mbak, kemajuane jaman sing jenenge sinden ora mung olah rasa, ning ngangge olahraga barang. Lah nggih to, gemringet kaya ngene lho. Ayo. Neng gumunku ing ngatasi sinden keringetan kaya ngono kaya wedake kok ya ora luntur ya, Mbak, sampean iki. Ha ya iki wis nganggo ping primer foundation pokoknya 20 lapis. Campur apeko. Ayo lah. Gamping. Ayo. Kaya ngono kuwi dadi wis kena nggih conto iki lelos kuwi lho. Wis tanpa ada rasa malu, tanpa ada rasa ragu. Mbak Elisa iki kaya ngono. Malunya udah ditinggal di rumah. Heeh. Iya, Mbak. Sudah ditinggal di rumah malunya. Iya, heeh, bener. Nggih, niki wau panyuwunan juga dari Ibu tadi Bunda Selo. Nggih. Adalah apa mau kembang rawe. Kembang rawe. Iya. Kembang rawe. Oh sama bajing loncat Mbak Uun ya. Ya. Oh dari Palembang, aduh tenan, aku bar saka kono dalane rusak. Goncang nih makane iki sing ngene iki formate. Ya pancen lika-likune seniman iki lepas mulya ya ngungkuli raja. Iya. Nek lepas apes ya sak ngisore kere sa. Dinikmati itu, dinikmati. Dadi ceritane anak putu sesuk. Iya. Ya nek sida nikah ya. Kok iso anak putu lemu rabi kapan? Lah ya kuwi ta. Anak putu. Apa sih iki? Bajing loncat. Rawe apa bajing loncat dulu nderek. Nggih, bajing loncat sih Mbak Uun. Oke. Dia selak pengen lho nembang wisan iki. Mbak Uun. Ayo Mbak Uun kene. Ya iki mbiyen ya apa lek Mbak Uun anggere wis jaman tahun 74 iki wah tuwek men to ora. Anu tahun apa ki 2004 iki Mbak Uun kuwi anggere wis hilihir ngono kae. Utawa apa lah Mbak liyane? Nggih, Pak. Nggih. Oh, sing ndi? Lah Oh, niku iya. niku. Ayo. Odading ayo odading. Nggih niki wau saking Pak Haji Wagio. Palembang. Pak Wagio. Nggih. Oh, nggih. Ya maju-maju ngancane Mbak Elisa Nggih. ngono ya. Dan iki gatekno iki. Iki andalanku mbiyen anggere neng apa daerah pertama sik buka dasar ngono mesti iki sik mesti odading sik iki ayo
Apik ya iki. Apik delon lek Mbak Uun nah jos ora luar biasa. Ayo, wah Jan. Ah, Jan, wah iso bareng karo lakune truk. Ayo. Ayo. Ya Mbak, yo. Ora Pare ya, pare ya. Kediri lho, pare. Pare. Kagiling kagiling roda teberang neteng puting eling lho anggar pas iki mbiyen mesti Mbak U nembangi mesti penonton langsung suk ngono. Anu nonton Hah? Podo moro ngoten. Kondur. Makasih. Ya suk-suk nyedak kok ya ora. Iya. Mikiran anu te kasa panda kasaraya Ya iki mantiasaning sinden. Luar biasa. Dan mak jelek ya jantungku ki opo to ki ora. aku terkejut Santowo, Pak. Wah. Kuwi to air mineral to. Wah. yo iki lho ombenane Ayo ombenen dhewe. Iya. Sponsore kuwi mbiyen pas launching ki ya wayangan mbiyen. Ayo. Iki krungu-krungu ki apa kowe mau Pak Mujono paring dawuh ulang tahun Golkar Kabupaten Medion ki ya arep wayangan. Ayo. Tenan apa ora? Mbok Jenengan, tenan Pak? orane ora tenan orane ra ngerti ning tak umumne. Dadi lek ora sida kan isin kok Pak Ari. anu dipanjeri riyen mawon Aku manjeri entek omah siji ora panggon manjeri ora. kasaraya ding jalin sana panda sana panda tesai Nah. patebang di jalan monggo Mbak Elisa Iki dak seling ora sian. Cinemonem jinemolu. Ganti to ora mudhun ora. Wis suwi ra metu maklum ora. Wis cinemonem. Ngawet morji-roji ora. Yo, cacing loncat. Biasanya piye, Truk? Berpacu dalam melodi. Ya, yuk. Ngono, yo. Hei!
Mas. Dilek pertama, "Badi klo rasa tak sik. Ngerokok sik." Oh iya iya. Ayo. Ngeling-eling kok. Di lebat narosan tedi hanjalna. Bangun, bangun, bangun. Ayo. Jompong, Pak, jompong, Pak. Hah? Ya men wipite anyar kok men. Ayo. Main jangan apa le. Ayo. Bajing loncang. Awas. Hits. Bajing loncang. Kasana aduh iya. Kesedayana. Hey, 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 hey.
balik kaya enom biyen aku malian. Yo. Iya. Angger ngene iki mbiyen buka dasar lakone Mbah Nom mbiyen ngene iki. Der ngono kuwi mbiyen. Sampun juga, sampun. Iya. Elok temenanan jan jos pancen ngono kuwi. Kehebatane seni nganti kaya ngono gumantung penggarape ya Mbak Elisa ya. Aku mesakne karo sampean lho ngene iki. Terus bekerja keras ngono. Lah ya to, Ki, keringetku pokmen kudu ngantek kecut-kecute. Wah, elok kaya ngono kuwi le apa jenenge berjuang untuk mempertahankan seni supaya tetap digemari masyarakat iki. Kaya ngono kuwi Mbak Elisa le berjuang ngono kuwi. Wah, jan manis sesuk iki malam Minggu jane dinteni karo Pak Lurah Mojorayung sampean. Aduh, tapine mboten sowan mriko nggih, beratine taun ngajeng. Lah, kok iso? Lah ya Aja saru to, ya ini iso saru lho. Tahun depan itu loh. Oh, tahun ngajeng to? Nah, saru pikiranmu itu loh. Tahun ngajeng. Oh iya. Bah, ngene iki lho, ayo Udin nakal Udin ra bareng ayo. Ayo, wah jan wis. Mas Udin lagi pinayungan ya. Elok. Ijine apa, Mbak? Mau, Mbak? Kembang rawe ya terakhir nih buat Bu Selo. Cek kuat sampean. Nah niki kan tesih wonten sindane tesih Umi wonten. Kali ibu-ibu wonten sing ajeng joget kali kula mbok menawi. Kali Bu Lurah. Bu Lurah iki kon gawe sambel pecel ae kok malah kon joget ta. Yo ngancane Mbak Yum ra apa-apa Ayo kaya apa kembang rawe. Delon to ibu-ibu le semangat kaya ngono lho. Delon. Lengganing musala kabeh ngagem kudung lho kaya ngono kuwi. Elok tenan. Bapak-bapak kaya melu ndesel-ndesel nang kono lho Pak sampean ki. Oh lho Jio jarene kabeh cewek iki bulane no bapak-bapak lho. 1 2 3 4 10 ono lho. Ah iya nggih. Awas lho kakinya enggak boleh kakinya. Nggih. Ya kembang rawe diaturake. Coba kaya apa? Ya. Iya piye iki? Ha wis manut mburi dadi iki ora ya. Engger jare lagu bingung ora ya. Aku biyen engger bingung ngono. Ah iya. Ambean tau kepirang nganti pas dados ngono bae. Angge musik niku Pak. Oh iya. Yo kembang rawe iki jalan lek iki. Ayo monggo. Oke, yuk. Tetos. Ayo, terus
niki wau namung hiburan semata menawi kata ketul-ketul atur kula nyuwun pangapunten dendak tunduk kula nyuwun pangapunten agunging samudra pangaksomi.